regane ngoyo banget kabeh tenan duwe padha sengkut kubrekut saiki kanggo klemeske swasana sing kenceng mau tabuhe diserake bareng-bareng di lu ini kan lego yo apa yo seneng sing tanpa upama sadurunge lan sak akeh-akeh nggonku matur iki mengko bakal ngucapake salam luwih dhisik marang kabeh keluargaku ingkang mapan ana ing kebon agung kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam yo. Yo matur sembahyang yo. Dene apa kowe karo aku keluguan ya wedhung iki ya dina iki ing ratri iki wis makon pinitaya meneh kowe karo aku limbuk nyanyi ana ing duta kene neh oh iya yen tak hitung udakara wis ping 5 mbok wis ping 6 ning jroning corona biyen tau sesuk dina kae wah kula bali wong wiyen kadung ditresnani karo wong nyatane suara nganti seprene cangike ya alhamdulillah urung nganti ganti heeh jan tenan matur sembah nuwun papundenku panjenengane Bu Inggi iki yen karo awake dhewe wis kaya anak karo ibu heeh luwe-luwe sedulurku ya kuwi Mas Roni minangka saku bapak kawit tuwa oh iya kuwi yo kancaku biyen kancane awake dhewe sawiti dheke dadi Nayaka Praja heeh tegese dadi perangkat lah kowe karo aku kok sik kaya ngene ora apa-apa lho takerane uripe manungsa kuwi dhewe-dhewe ana sing kaya sedulur Mas Roni kuwi kudu kaya ana kaya aku karo kowe iki ngono butuhe kabeh siji apa rukun heeh wah ngaturaken dening penuwun kang tanpa pindah nyatane bengi iki kowe karo aku uga kakon tinimbalan meneh ana ing kebon agung kene komplit saka omah heeh iki pemagaman gamelan wayang sound system kabeh saka omah yo alhamdulillah heeh janji sembadani malah iki kepara sedulurmu ya adikmu adon sing saka Kediri uga wis rawuh. Iya, Kediri nggih, lho niki nggih. Kuwi yen jejer karo niki iki rumah saku mak ratap. Mak ratap piye to nduk mose? Ayo. Ora sebaene lho iso lenggah jajar karo Mbak Niken kuwi. Sing kepiye wae nduk bengi iki awake dhewe iki ya kuwi mangayu bagya mahardya ning rejan-rejan ana ing adicara Sukabumi kene antarane kuwi karo aku lan uga ingkang nembe rawuh Mbak Yumu Niken kuwi. Oh ngono. Kabeh nyengkuyung mula sedekah bumi ya kaya ngene iki anane apa? Dumadine pagelaran wayang kanthi kaya ngene iki luwih kowe ana bintang tamu kaya ngene iki yen ora ana kerukunan lan persatuan tangeh kelakone dumadi kaya bengi iki tepuk tangan Kebon Agung wah dan dengan penonton wayang ngene iki ya ngene iki sak seneng piye kok penonton wayang ya ngene iki oleh budaya ngajeni yang keseniane nyatane padha kajejer kabeh ibu-ibu kumpul karo bapak-bapak terus campur kemput dadi siji terus antusiase becik luwe-luwe kono kene iki Kebon Agung kene iki sesepuh bini sepuh uga nayogyani utawa nyengkuyung marang krekate para nom-noman matur nuwun nduk santri uga ora ijen matur sembah nuwun iki ujube mung tasyakuran desa bersih desa sedekah bumi lakin sakartu melakas sedanaku walakin kafartu minadha bila sabit sapa sing gelem nyukuri marang nikmate Gusti bakal ditambah luwih gedhe nikmate nek sapa sing kufur marang nikmate Gusti malah bakal diwenehi azab sing luwih gedhe Hasbunallah wa ni'mal wakil
iso nganggo ngilangake rasa mungkaran suha. Yo sanarene uga ora mung Wira Pradangga utawa Panjak lan para sinden iki uga ora mung ngomongake bintang tamu Mbak Niken iki uga ana pelawake ndonga. Sedulurmu sing saka Blora uga nusul mrene sapa